Ya ngono. Adikku wedok iki ya lagi naik daun. Pundi sing adik wedok? Niken no. Oh, lan jenengan engke. Apa maksane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adikku wedok sing ndi? Ayo kena niken kok ya, kok nyepelekke. Piye kowe coba jejer kan anu saniki kelas piro to kan saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 S2? Daftar PAUD. Sik to. Aja ngono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejero niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Singgere. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sindan Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno niken. Obat tinggi, obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki samene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang, oh nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya, oh iya. Dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ada tak umum ke masjid sesuk mbokan. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe nek ngono iki ya rangan. Nek ora tak bage kok ya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula iki mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terang kowe iki barakane Budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Dari sini mbel sing nyami. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Ya. Gentari ning kono anu nunggu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Menek datang transit menika ibu-ibu Budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar rutin. Langsung nikah niku saniki pun. Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa. Lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi triwi lho. Ora. Oh, wis tri. Mas keroke. Masa kowe ora diduh tri bojomu berjalu lho. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo yo.
Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-toleh tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD lho. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayu rene. Balik belok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Monggo. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya apa? Monggo ayo. Diaturke. Monggo yuk. Ya.
genduk nih kan. Iya, jadi. Enak, mangga Mbak Suci. Ayo. Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok joget. Apik tenan joget. Nggih, manu kula belajar kalih gentari jogetan banci loncat niku Mas. Kula bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat lek sing ngajari niken. Lek sing ngajari gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Nek Mbak Tatin acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak niki meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap. Ayo. Ayo sing ngiter. Ayo. Monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak. Dayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate
Pripun? Ora sapa kewuh to. Kayak ono mik awas. Ya. Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ya, Bon, iki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Jenengan iki lho. Dah ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngangkul dak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iki. Kok kocek to? Kok terus karo guru. Nganu ha niki jane. Niki mbak luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu kupinge. Oh, kepingin. nganu jempole ya. Mak gandeng Pak Tatin, mak gandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin dulu. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Kowe ketak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak to. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tatin dulu kok. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Kuwi jare gandrung apa adan kok. Wah. Ngene iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asing sumbare belum tahu dia. Lah bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Iya, Pak Tatin. Nek karo panjenengan sik rada nyambung, Mbak. Lah, piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Munyel-munyel. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi lah. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Kaya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, nggih no. Wayah Nek ngene iki wis ora karo bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas yo bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi. Ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marko suwe angen Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Nek gelungan wani ngene nek. Nah. Cek masne gelem karo iki ne tok. Wah niku suami Suleka kok Mbak Tatin iki. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rinto ki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Iya, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Copone. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Weh, kaya wong garbeni. Kuwi menteng nukul bledung ya. Iki pomong garbeni, aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenan to, Kak. Oh. Babasan. Layang kilo omah ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lah. Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Mbak Tatin. Ras Nggih. ras itu. Enggak. Kula wedi. Ngono napa? Saestu. Yang sing
dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandai pentile ning kene iki. Ana pentile Ora bareng. mbok cabut. Ya cara ngene. Suwe. Tak foto tak kirimi wong omah. Betul apa-apa saestu. Nek nyonya kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon to griyane kok. Kuwi anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Kanca-kanca ki ngopo kok kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. Wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Lha tas emang kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, antri ngamu. Jenenge Men to, Men. Boten jenenge Ahmad Ngatimin ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu bagus caper kowe. Iya. Bareng Pak Rinto ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku ki. rasaku hangantu Ngematke iki mukane jangan yang lain-lain. ya bukan oh Kok sih kaya Wes sing iki lho. dimatke kok liyah-liyane. hantu Perkenalan dulu ya. nggih siap Iya, sesuk nek kerep ketemu nggih cek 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 cek. jane kerep ketemu Mbak Nggih napa? nggih ning anu Dalam angan-angan. Mboten. Sosok kula derek sinten ngetu sok Pak Katin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu wah Karo megol barang. Mas kula sohlos ya Mas suarane maksudnya Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrum. Aduh. hantu Ora megol kok Ora, nang aku Mas. megol kok. Ngene. Nah ngono kok. alah kok Mas Aku katut. bicar krungu samaya eling yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko pon Mas pon Uruk kok ampun piye kok. Pun. Kok terus. Oh, wis lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe ngono. Ora sebut karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang lah ya. Ayo. Tintang para. bawani mboten Wes. oh Meneh, jaluk meneh. Oh, sami jari pancen. Kon duet karo Mbak Tatin kok ketok ora semangat njaluk orgentari pe. Ketoke masuk karo kowe. Aja malah panco. masih wonten rale ngono lho Mas ra Oh, ya ya. Ya oke. Ayo. lho ya Mas Ayo. tinting sik wong ayu tresna mukilar ya tampa susah Sik, jro op. Senine keduren ya. Piye? wong ayu ki semen iku Mas Oh ya. wong ayu tresna mukilar ya tampa susah jroning batinku Bapak Wong kakus. Sik. Hop, laksana ora lah wae. Masa wong kakus Penyanyi kok padake. mutung iki piye?
Lah niku wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus sih kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Wong tikus habis ditone. Dapat nanda, anu saya sungan. Balani. Rasida. Ayo. Wajahnya kayak primus. Ayo. Priam kasetan. Noneno. Ya Pak Tuh. Pengayu tresna mugilar ya tambah susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning Ngomong terus ngalih ngopo Mbak Tati. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal mereme. iki jenenge menghayati. Ya menghayati gak usah merem. Kuwi kadek ya merem lho kok ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintakan bos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siang pan toro ratri mong eling manising ati tresnaku konsahan duweni marang sang Yasulaksmi susah jroning batinku bagus antep rasa hatimu tresnaku seneng kalbu senajan ngarugi banyu segara susah ora bakal cerna serenjan nyawa oncat sakaraga wis restu tapi sopi sana apa yuk para ratri mong eling sing ati Jatyaku tansah anduweni marang sang Yasulaksmi rasa kangen kang limput
bakal cerno senajan nyawa otak sakarana wis tresna kanthi sedih pisah yen wis tresno ora bisa dipisah. Makasih Mbak Tati. Terima kasih. sama-sama. Wis tangannya ora wiso iki, Pun, Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yuk.
sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga ten Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo. Menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbak Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yuk diaturke ya ayang-ayang. Monggo, yuk. Monggo, yuk. Pengeresane ati kang nandang sangiting liyan hanya mang aku kowe laku katresnan tanges wong bagus tak jaluk ojo sele katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Bagus tajaluk ojo dene tresnan pancene tresna kuwi akeh pacoban kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas kowe sing siji tresno iki nyawiji kadhewen ning asmara nuwana ati kawula aku tresno bakal kendat saking karewangi tamateni kaire dosa kang suci Ayo. Boteng rasane hati kang nandang iya hanyalah aku kowe laku katresnan ning wong bagus tak lele katresnan pancene tresna kuwi akeh kasupan. Bagus tak jaluk ojo sele katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban kang mas kuwi sing sayang ralilo niken wekah kelangan kang mas mesti
Sasi sepanuwun Mbak Tatin, Mbak Niken, Mbak Dini, Mbak Ayu monggo sawetawis satur panglipur. Kata lepat diagung pangarsami nggih. Bakune kabeh padha kecekele nggih nek nganti kebelarung tak malah dadi dukane Indra Janok. Ayo, ngadep Ndara.